nek kira wae aku. Ora. Suara ketemu rak ya piye carane ngono lho. Ora. Ora tenan? Diacari piye? Oh, gegere wis sak meja ya. Nek kuwi ngece nek kuwi. Jembar tenan. Awane to ayune kene kok dionekke kaya meja gegere iki. Rumah samu apa? Piye baleni meneh? Ora. Gegere sepira? Oh, sing ngomong si ana jare sak meja. Sing ngomong si ana. Sapa sing ngomong? Aku. Nah, kuwi wong lanang tenan iki ngono kuwi. Jenengan ajeng dahar mboten Kang. Aku omong sak meja ora mung mejane ning sak kursine. Tegese? Tegese aku dahar nganggo lenggah. Oh, terus? Oke. Kula dilenggahi. Lah nek neruske kae. Hah? Tapi Dadi ngene. Positifnya aku meja apa kursi? Lho kowe lho tak kapak-kapake wis positif. Lah, pas jarene mau aku meja, kaya meja. Aku lenggah neng kursi, kowe mejane. Dadi aku mek arek njumputi nek sik neng geger kuwi. Nah aku ya ora seneng meja. Seneng ya dipan. Dipan sampeene ngembleki kowe kuwi apa piye? Lah piye nek dipan ngopo? Dipan. Dipan adalah suatu tempat untuk tidur. Kalau kecil untuk tidur sendiri, ya. Kalau dua berdua. Oh, kalau besar berdua kok berdua. Betul, aku mancing kowe ndak ramong. Alah. Ayo. Cangkem dagelan ini lucu banget ya. Soalnya kan mahal situ. Lah aku mahal loh, saya tekan esok Loh, aku ya tekan esok tekan omah. Lah iya wong wis kok kene sing minggat nang ndi-ndi. Loh, perlu. Itu ada mencari inspirasi. Apa? Inspirasi. Rada-rada muncrat ya. Nah, ya toh. Ki ijan wis iso muncrati wong loro. Lah soalnya kuwi lho. Ati kaya kok. Alah ya mek ngomong. Satria jadi pati ya. Alah dikdaya apa pisan langsung klumbruke kok. Modar ora kowe. Nek kuwi kenyataan nek. Iya, si Anting mau lagi pisan lagi Acarawe nganggo sumene. Apa meneh aku serius. Rak yo nganggo sumene. Lah saiki wis bar sumene? Angkat besi, Dik. Ya ayo tandangi. Ayo kowe Wanira. Ora wani. Ora wani. Lah apa? Iki nek tekan ngomah kowe banting bosok kowe musuh iki. Hah? Usak mene gedene. Wah. Apane iki wis diklambeni dijariki nek diculke udar tekan ngendi-endi wae. Apane? Jarike udar tekan ngendi-endi. Wah, Kaya tau weruh wae. pengen meru ya piye? Sing radong ki ngarsa. Lah ngapa piye? Gampang nek gedhe ngene iki. Piye? Karek spray dicopot, wis bolong tengah wis didadi rok. Sing ora ucul. Wong kekancing sirah. Anjur piye nyemeng kemumbruk ngono kuwi? Ora iki bahane apa? Mbah Angel lho. Karang le omong paton teng pecapat kok bengi critake nggih. Nek wong lemu, kurak mesti kaine kudu amba. Embangane tukurane ukuran, copotke spray, bolong tengah, kebleng. Sengor ta ucul. Kekancing sirah, Mas. bareng dienggo numpak motor bubar kabeh. Bubar soalnya wis bar gara-gara. ora nek anggo spray mau? Jenengan barang iso katut mlebu ya? Modar Ora, ayo. Arep wangsulan apa kowe? Itu anu, terserah keputrian. Keputihan piye? Loh, putri ki njaluk melu masuk. Apa ndak? Nek aku njaluk. modar ora kowe. Wis ora iso wis ra mampu. Oke tenan? Oke. Yakin? Yakin. Ya yo. Yo, Kaya tekati kok bengi iki. Man. Bojoku agak besengut ya kok. Lah iki ki arep ngapa jan? Neng kene diwarai. Wah. Mbok ya wong wis ora iso piye-piye kok mbok yo ngrumangsani sih. Iki dienggo contoh Mas. Galo aja kaya Mas ono wis tuwa kok kaya ngono. Aja ditiru. Lah piye? Tiru sing isih enom ning tindak tanduk apik. Ya dirungokke sapa ngerti iki pesan terakhire dhek.
Ora, soalnya ngisore ana to be continue. Berarti masih berlanjut. Masih berlanjut kok wong bodho guru iki. Heeh. Rasah nangis. Lah ya aku weruh rupamu tapi nangis. Lho kok metu ngirung iki kepiye to? Meruh mertu ngirung kepiye? Ayo Rin nembang apa? Ayo. Ya. Nggih napa enten Sing gayeng-gayeng wae iki Pak Lurah ngersake nglipur masyarakat. Iya. Nggih. Apa? Saniki ngomongke Pak. Apa kuwi? Liwung. Ana penjalukan liwung. Wah liwung ki engko artise ana dhewe kok. Niki wis spesialis. Liwung pun nonton dhewe. Kok ketoke kaya dirahasiakan nek liwung. Wes ngerti pokoke jos. Jos. Ana. Bintang tamu. Nggih. Wes. Cocok kali jenengan cocok. Wih, tandane. Tenan mangke mang tunggu. Oh, jare Pak Lurah ngundang apa diva saka Jakarta. Nggih, divane ayu. Kowe iki ya budhek ora divane dipan. Pak Lurah lho sik ngendika mau. Iki kok pikirane ming dipan terus lah. Ah ngantuk. Arep bobok. Bobok. Bobok anis. Ya ora apa-apa delet engkas dheke dibobokke nek Iya. dipan. Sak durunge njabut kowe. Ora to, ora do kaya ngono kuwi to. Aku ya rasane iki marahi aku sok gemang nek ro iki. Apa? Aprit gantil tenan kok nek iki. Ya ora kok prit gantel aku meng ngelingi. Apa ndagel kok arep digoni dhewe wae. Sapa-sapa dipateni. Sapa iki ta? Aku sing mateni. Jenengan kok kaya yang mau dipati mau. Piye? Tukang penjabut nyawa. Ora nek kuwi jabut untu lho nek ra ngandel. Untuk kuntek. Wis sempal papat galune. Ayo Tin. Ayo diajeng. Lali janjine nggih, Pak. Ya. Wis lali apaan janjine wae wis rasa nyanyi nek lali. Iki judule lali janjine. Nggih, ampun emosi, Pak. Sapa-sapa kok tak elekke? Sareh. Sabar sobar itu disayang Tuhan. Ning kowe trekahmu bengi iki elek. Pak Lurah to elek-elek, saiki kok dalang. Sing elek-elek ki Lah iki ngono getak amen sing itu sabar. peringatan. Lah iya. Lain Kowe ngelek iki ming dagelan kok wani ngelekke dalang. Loh, dagelan kok dimengke, nyatane ya arep kok. Lah, Iya ta? ning ra aku ra wani karo dalang. Iya kae. Aku ra wani ro dalang, kowe wani. Mergane kowe jireh. Lho lah iya. Soalnya berani itu karena kebenaran. Ayo, tenane. Nek salah aku wedi. Kowe mau bener mau. Bener. Wah, hebat. Wong kon ra emosi kok. Ya ora ya. Sik. Ayo. Tangane. Dis-disan yo anu. Iki sok obah dhewe. Ora wae ayo. Tenan, Mas. Sengaja kowe mau. Wong kowe ngene iki wis karo nglirik yo cek ngono. Iki jam-jaman mesti obah. Ditaleni sik. Taleni. Pingket deh. Ayo Tin. Yo, ndak kesuwen. Go sesukne. Kok sesuk nek kaya nggawa bahan wong sak omong-omonge kok kowe. Ya sama ya ben. Ora cetha mending ngono. Do mingkem sik aku tak omong. Ah kene iki ra iso mingkem ya mergo. Kowe iso mingkem nah. Ora iso. Aku ya tak mingkem, kowe mengo. Ya aku mengaw arep nembang kok ya. Ai apa kleru. Nana nena. Wis kek mengo. Jare arep nembang. Iya, meneng kok. Lah iya aku ya meneng, wis ra omong. Dagelan kok ganyi. Sak karepe. Lho kowe iki ngelekke dalang ngelekke aku. Mbok sing santai. Kalem, Mas. Oh iya iya. Kalem bae omong ki. Ya, aku tak alon ya omong, guys. Wis kek mengo. Dagelan kelar-kelar sapa le ngundang. Waratana ya sleru meneh. Yang biasa saja. Oh iya. Dek dingake. Ting. Ah. Ora ganggu lho wis aene lho. Ora wis ngono. Linggo. Marai kagol. Heeh, kagol. Kowe barang kuwi. Ha iya, kowe ya iya kok. Pak aku jarane ra kagol karo kowe. Lah aku ngapa? Ra apa-apa. Dina minggu kang
Apa enek ngono iki? Lakon kok. Dadi apa? Hah? Dadi apa? Alah sak dadine waton dundang kok. Dadi cakil. Cakil ya iso ning dadak milih untu kono. Ora ana cakil kok merongos. Kulino dadi gagak rimang, dadi wis obah terus. Ha iya. Iki soke apik kok. Aku madhep rono wae ah. Alah padune kepengin Kowe madhep rono. Saya bubrah suaramu. Ora nek aku ora ganggu. Wis, gak mangap. Ha. Meneng ta? Lah ya aku ki meneng. Su? Susila udu jenenge. Bener. Heeh, bener. Aku ya setuju nek. Ayo ngono arep diundang apa? Awang kok ngono kok ora mangan balung ning mangan poman. Apa-apa kalu kok aku ki. Ayo, Nduk. Habis minum ya? Ya, duduk. Duduk. Oke, beneran. Kok kaya pleki. Ayo duduk. Orang ya, iki judulnya pleki rumopi ya kok. Wis kono dek pleki-plekinan. Pintar golek alasan. Pintar golek alasan kowe. Kok malah nudingi aku wong sing ngomong kowe kono. Ha wong sing elek kowe kok. Diam. Ora ngomong bae. Tak plester lho. Kudune sing diplester ki nggonamu. Loh, kok iso? Aku plester piye nangel? Diplester kok nek radiaci ora halus. Loh, apa to? Tembok kuwi lho, Mas. Heeh. Ya. Tembok kuwi nek kok dilepotok tanpa diaci ora halus. Ya. Ngandaran angen dukor. Aku wis ora Dinamikku sing tak
Selamat malam penonton. Waduh. Edian. Iya. Nela Karisma mau menyanyikan lagu Sopo? Lewong. Oh. Wis ben. Kita iki mulai sarap tenan gitu. Aku tak takon raimu ki ndi to kok dadi ra ketok. Lah aku omong-omongan malah mentuk bun-bunan. Dadi kowe iki sakmene. Awang ki manut pertumbuhan nek kaya adek ki munggah nek iso tuwa medhun 5 kilan. 2, 3, 4, 5. 5 kilan. Nek kerang kae dikilani nu ngerti-ngerti nyemplung wok. Nah, iki dikilani malah keliwat. Siapa nama? Nela Karisma. Dari mana? Dari Tapanuli. Dari Tapanuli. Inilah karisma. Enak ya wewet. Enak. Mau Wes aku tak nyanyi wong pekok loro ya. Iki wong pekok loro iki. Ayo. Ya, manut. Dadi pekok. Kaya pitik ya. Ya iki bintange Liwong ya iki. Aku ya dong aku. Aku paling seneng ya iki kok. Apa jarene iki Aku iki sapa-sapa seneng. Lah aku ki geleman kok. Tua ya gelem, nom ya gelem. Sing penting oman. ora sembrono bengi iki wayangane ra penting, sing penting Liwong. Ngono. Sing penting ki oman nyanyi lho. Heeh, oman nyanyi. Karo aku iso. Lho kok malah nangis? Wes, iki guyu. Oh, guyu kok padha. Tapi lek arep milih sing udat-udat iki. Iki penyanyi ning rusuh iki. Ya, dhewe wayu karo Mas Seono joget wis gayeng karo Den Baguse joget. Wah, aku mresani kaya ngopo iki 5 kilan iso joget iki. Kowe iki dijogetke kahanan wis bingung kok. Iya. Karang uripku ya rusak Ya, mangga. Iya. Dadi, ya. Kang Slupan aku Kang Slupan. Aku disontleng malah ngenani gelas Kang Slupan? Heeh. Aku rong slupi kok. Sapa kowe? Sing bau reksa brosot tretuke. Hah? Sing bau baune kok ngene. Bau reksa. Jenenge? Jenenge ya Prastiwi. Oh. Ya bener, heeh. Kowe njaluk apa? Njaluk patine wong loro iki. Wah. Nyemelangi penjaluke. Penjaluke ngedak-edabe. Siji wae kae. Moh, awake dhewe kan isih selalu sayang to. Ora, nek iki cepet wong kulinane wis meh mudir ngono lho. Sehat. Moh nek kowe nek ngemut ora enak. Wah, soale kudu nguntek. Iki wong ngrasake. Bojoku ki sing wingi dek. Ki enenge wong kok kesetrum kowe kok. Wis wengi dek. Mergo kowe ompong kuwi mau. Dadi rasane malah kaya kejepit rit ya. Ambo nek kowe ora tekan ngono nah. Ayo aku ya mung bayangke. Ora, Trembelane. aku cukup benik cethit. Ora nganggo rit ya? Heeh, nggo surjane apik lho wis. Heeh. Santai wae. Ya. Kinor pensiun.
dijogeti ya gila, Den. Ah malah kaya sing ning alun-alun. Ding ding. Alah ngalun-alun ya jireh kok. Arep tak tuku kok sesuk. Jare dite wis ora tak keke ruang tamu arep tak paku ning nggon tembok. Nek dadi nek ana wong kula nuwun ki rasa dadak dodok-dodok langsung ding ding. Kok ketoke malah menarik kowe, Den. Piye? Nek dipaku. Apa iki wong iso mangkruk-mangkruk kae. Nek kowe dituthuk mah mengkelung ya, Den. Nah, aku nuthuk tok genti nuthuk sing nuthuk tok ngono. Ya ora nyekeli kono kuwi. Omongan kok diperagake. Iki tangan iki lho. Lho ngono. Wah, kapok tenan aku. Aku ki wong bersih. Sapa? Ngene iki apa to? Ngene mau apa? Iki tunggalane. Kuwi ngulungke unjukan monggo. Ora. Kudu dikenahke. Nahke wis suwe ora ngerti kaya ngono. Aku risih. Wah, padha wae aku wis tak trimo mayang. Jarene mau Krisdayanti bolyo wong bosok ngono. Ya. Jane rak jogete jo. Aja dipandang wajah. Tapi keterampilan. Nyanyi bagus, joget bagus. Lah bangane elek ning opo? Sing penting ki aja casing ning sinyale apik ngono lho. Ah, batune drop ya padha wae. Anek iki ngedrop sak kabehe dewesan. Iku wis elek merongos. Waduh. Aku kanca ora wani kok kowe kendel. Aku nek ro iki mbok dionek-onekke apa-apa ora nesu kok. Ayo. Aku gila pisan. Tur ya wong ki nek wis ngrumangsani apik. Mbuh kok aku. Ayo. Ayo. Joget. Aku seneng lemu joget ngene kok kaya bal cetruk to. Alah. Alah. Ame dibeng kok mlayu ki. Wah ngene iki kok ketoke ora ana bongkot pucuke yo ngene. Aku doyake kok mlayu. Soale kulino buron, Mas. Yo. Wes. Rada rono oleh joget. Oh ya teges. Yu Prastiwi iki pancen bola-bali beberapa wayangan ki nakokke kowe, Den. Den bagus nang isih ora to? Wis ora ono. Aku ya wis ngono wae. Piye? Jodoh lari lambemu mau mundi piye? Kok wis ora. Awang yo ora tau ngetok barang kok. Mbane aku dadak kon ngeterke nang omahmu, kon goleki rak rekoso terus cukup lah wangsan wis ora ono. Wis rampung wis. Bangane doyak, Mas. Jawaban ki sing penting yakin. Durun sithik-sithik nggo tukon banyu ngono ta kowe menan. Ora. Kowe ninggali anak putu. Ha padha wae. Ya mangga. Ya. Sabda Tepuk tangan untuk Prosti. Oplok. Nek oplok-oplok ki ngene. Oline sat. Kok oline sat ngopo? Mbak sapa? Anting. Wah, Mbak Anting. Wah, Dian. Piye, Pak Den? Mbah. Wes kowe bae. Aku ora melu-melu. Wes. Tandangi. Iki Den bagus sing pundi to?
Aku lek kadang timbang digebuk ning kono modar aku. Aku sok kene wae. Coba ndelok nek bagus kaya apa rene? Rene kon. Ayo bagus iki nek kadhe adoh kok. Nyedak yo elek kok. Ya. Mula ngedong rasa wedi. Ora apa-apa. Iki Banyuwangi lho. Kene. Delok kene. Lho kowe. Syukur kowe. Guyu, nek guyu piye? Ya, aku lagi iki lho ana wong tuwa nggo dolanan cah cilik ya lagi. Aki yo nyebah yo. Aku kon guyu kaya merenges tenan kowe. Aku wedi, Ce. Ya ngono kuwi rak karek tuane sapa? Oh, iki berarti idene wayang limbuk iki to. Piye to? Tak mat-matke malah memper karo limbuk. Nek ku yo ngecek wis. Aku ndang aku kene ngono kuwi. Wis sampluk sisan kowe ngono. Oh dialoge wong wetan ki ya keras-keras ngono kuwi. Ning jujur Mas. Ning jujur kula blak-blakan blak-blakan. Sampean Banyuwangi. Nggih. Oh, nggen pundi Banyuwangine? Ning apa takon? Syukur. Karo ora kowe. Wes piye? Ditakoni Banyuwangi nggen pundi? Nyopo? Lah iki omong masamu salah. Ya bener to wong takon ki. Bener aku takon sampean ameh ngopo Pak De? Lah takon ora iso kok. Mas. Kan aku kakak kelas. Oh iya. Orang guyang-guyu. Iya. Tekon tak ajari mikir. Wah, kaya kendel-kendel nek iki. Wah. Pak De. Piye? Wah, tak tiru-tiru aku. Aku. Piye iki? Untune dilebokke. Angel. Padake iki garasi ngono wae piye kok ngono. Iya. Iya. Nggih, ngaturaken sugih dalu sami-sami nggih, nggih. Dumateng para warga desa Desa to Pak De? Brosot. Merosot. Brosot. Brosot Kulon Progo. Mugi-mugi panjenengan sami tansah pirangan kawilujengan. Amin. Pinaringan kabagaswarasan. Amin. Pokoknya akeh rezekine ya Pak De, Mbok De. Sampun matur nuwun. Iki pripun kula? Kowe iki tak kon nembang kok malah MC iki ngapa? MC gak nek teko ki kur tuwa kabeh kur Mbok De, Pak De lah sing cah nom-nom ora to. Oh nggih. Oh. Ya. Ki suarane apik lho. Ya. Alo caping gunung gagra Madura. Apik Madura iki. Sate mending ngono ya, nek Madura ya. Ya ora mesti kok. Ora mesti tak kira yo. Lontong yo oleh. Oh lontong. Kowe kok ketoke cah cilik. Lontong ngoten ku to. Cah cilik kok senengane lontong. Lah empuk kok. Ya enak sing ngatos wo goblok. Empuk. Ayo goblok isih cilik kok ya. Lah lontong iki empuk. Jenenge isih cilik iki ya ora bener kok. Empuk jenenge mlenyek. Enggak dadak dikunyah langsung dilek. Oh ya isih cilik tenan nek gelugu. Aku seneng ngene-ngene iki mah. Banting mutar kowe. Ketoke gampang dausi. Kaya Ediang iki galu-galan kok. Idune moncrot. Apa? Donake idumu moncrot. Tak kira ki ndase moncrot bolik dune. Kuwi dudu itu. Lah napa? Kuwi jenenge Tirta. Tirta amis. Apa sih? Amis niki. Aku lali ranggo Sik tak lapane. aku milih jarikmu. Aja. Aku ya lap-lapan. Engko ketok. Kok nggonku Ya ketok. lugu tenan iki. Malah Kowe kok ketoke kaya ya kae. kaya aku mengharap. Yo, Dik. Ya nyanyi. Tembange. Yo, dimatke tenan. Iya, penak cah iki. Yo, Ting. Mangga. Daturke Piyai Brosot Kulon Progo. Yo, yo. Sayang, ketoke cilik gedhi.
Apane? Suarane. Ha iya. Etake bocah semene suarane ngedap-edapi. Ngedap-edapi. Terus poman. Wah nganggo cincing barang ki weh. Ki yo ki aja nembang karo nyabrang kali Praga ki mesti. Ya kowe ora linggo ngono kuwi, aku tuh apa-apa tok matke. Lah ada kesempatan Bola-bali cah ki kulinane weruh wedhus. Lho iki wedhus apa dudu? Udu aku kulinane weruh wedhus kaya ngono kuwi terus piye iki. Ngadeg to? Lontong. Mon membaca. Terus kon gerak janur kuning ratin iki sinden sok melu demo iki kok iso? Keras banget Terus kembang bayi madari pas Lah sito. Len nyenggaki mau lah kok tok bareng. suwi kene selangam kok seto sing iki bocahe perlu ambil napas nadane iki dawa kok kok napas kok diambil aku waktu kok Rumah saku kok dibandrek laker apa piye to kok ngilang ngene wae. Ya. Pasirna berengsih bersih tetep nganggo tenaga dalam iki. Piye ta? Atiku ki semak cek. Oh ya jantungmu kumat. Ya ayo tak terke nang rumah sakit. Wong ati kok jantung. Ayo. Deg-deg liyane jantung apa? Ati kok deg-deg. Deg-deg ati. Lah nek ati piye? Nek ati iki mung meneng wae kok. Ati ki sir-siran. Lah kok kowe muni deg. Tak gawe wong kowe ya radong kok. Dadi wong loro radong kabeh. Ayo, Nduk. Nggih, Pak De. Wis, taring oi. Panas ojen panas ojen lengaling sayang. Waduh. Anggon kono kuwi ora iso turu Mas. Muni piye? Ora ngantuk kok kon turu. Sayang. Aku karepe mung sayang 150, sayang 160 ngono, ora kok kowe. Ayo, Yang. Kok iyang to? Yang kakung ye, yang putri kok. Peyang ngono lho kok. Ngapa ya? Telat lek guyu. Ya, Nduk. Tapi gunung mimi soa Ora cocok. Madura. Cuma Madura kok ndur mimi sewangi mau apa? Mimi soa. Maca karo ning ngatas loteng. Ya. Ya, Nduk. make bineka laben
Wah. Aku diketip ngono iki. Tegese apa kowe tegese? Mau. Kowe iki tegese kon minggat ngono lho ngene iki. Ning kemempengan tuh cepleng ya. Inumenasun barse Inumane racun nggo masih ono tegese. Bersih iki inumane banyu bening, Resik bersih. Krungu iki inumane racun iki mau dudu to. Bening. Yo. Yo. Ya, mangga. Yuk. Ki jaman syukur ngelak kowe. Ket mau bengok wae, Cek. Oh, iya diombeni. Diombeni racun kuwi mau. Ora mesak. Nyuwun Pak Lurah kono. Ora usah. Ono omben-omben enak. Leri. Areng gledak. Ayo no. Ya. syukur bisa
Sik, kowe le joget kok dadak anggere kene arep tok demek. Kula maju. Kula nirokke niki. Ah nek iki mau rasir joget e.